Jane ngadep rono iku lho lapo sih? Benikku copot. Benik copot ae ngadep rono. Masih ngadep rono lho apa kok? Ya lek dirimu ngadep rono gak apa-apa. Lah lek aku ya disuraki wong. Walah wis kalong akeh. Siji ambek gopeke Mami Okta iki lho. Apa oh? Wekmu paling satu rasa. Lho, iya nggonku anjene satu rasa lek sampean piro? Dua rasa. Dua rasa. Sing iku iki. Ndi? Sing iki. Mari Mas. Sing iki. Teh Sisri. Mek dua tok. Telu. Sing di sini. Nisor iki. Iki apa? Teh bandul. Lancang kok ajene nggih. Maju didik Mi. Maju nggih. Maju. Nggih. Maju neh. Maju maneh ana Maju. banci njelungup. Ya ora nah. Napa? Oh, sampean ditampani iki lho si mungil. Ndi? Iki si mungil. Iki arek 5 tahun durung terik untune. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Banjarsari betiring kok boten kompak nggih. Didongakno disukani salam monggo dijawab sareng-sareng. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Amine sing banter nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pemimpine desane. Ugi selamat sedaya senimane. Amin. Dalem Mas. Nggih Abayanto sembah nuwun. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yuk. Nggih. Wong kene iki tibake wong kebatinan. Jawab Kebatinane. salam ae gak banter belas. Tapi iki ketoke lho Mi. Dalem. Mayoritas iki sing lanang karo sing wedok iki akeh lanange kok. Nggih atur nuwun. Ketoke akeh cowoke. Ngoten. Nggih. Lah ibu-ibuke ten sebelah mriko. Nggih. Sebelah tengene panggung niki ibu-ibuke sing wonten ngajeng. Matur sembah nuwun Umi. Sembah nuwun Umi, sehat selalu pinaringan berkah. Nggih. Bapak. Niki ibu dosen. Ibu dosen. Nggih saking Surabaya matur sembah nuwun rawuhipun. Atur konjo dumateng para rawuh para sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun. Kula sak rombongan keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya sampun dirawuhaken ten mriki nggih yuk. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Banjarsari, ugi Bapak Kepala Desa, Sugeng dalu. ugi bapak-bapak perangkat lintune, ibu-ibu PKK, ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Kok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Nggih, dalu menika disiaraken channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Matur sembah nuwun. Tak dongakno seger waras kabeh rezeki Nggih, kathah. matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Ndak saya sebut satu persatu, sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten film komedi pendek humor yuk. Nggih, kata. Wonten Kosemi. Dalam. Niki sebangsa sampean rawuh. Nggih. Mbak matur sembah nuwun rawuhe Mbak Loh. Kasih tepuk tangan, Mas. Yuhu.
Ketokane sing arep kelempoken. Wonten Wonten apa? ludrukan, Nggih. wonten campur sari. Campur sari terbaru ndelewung anti galau. Lan bobele jenengan pengin pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur. Nggih. Monggo dipun pirsani ten kene channel YouTube Gundul Gundul TV. TV. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dening sound systeme THC Audio lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Ugi konjok matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu. Nggih. Ingkang sampun rawuh. Matur Sabu sembah Sopo nuwun Punden. rawuhipun. Alhamdulillah. Sabu Sopo Punden Abah Solikin saking Balung Panggang. Ugi Sembah nuwun. matur sembah nuwun. Sabu saking Lamongan Tikung, saking Wotan Sari, Sugeng saking dalu. Dawar. Sugeng Ugi Kaji Jamian, Bos PT Anggrem. Ugi Matur sembah duwe nuwun. bisnis anyar bos bekecot ngiler. Oh nggih. Ugi konjo atur dumateng Mas bapak kula. Pom, ugi Mbak Nggih. Vida, Mbak ugi Vida. Umi Kenti sekeluarga, Umi Kenti matur sembah sekeluarga. nuwun. Ugi saking New Samudra. Samudra. Nggih. Bapak kula Sinten? Roni ingkang sampun Abah rawuh. Roni. Abah Jarwo Abah menyaksikan Jarwo. di YouTube. Tim Kopior Setro matur Tim Kopior sembah Setro. nuwun. Tim Pedhot Jalur Langit Kaji Suut sampun rawuh ya. Nggih, matur sembah nuwun rawuhe. Umi Balung Mojo matur Umi sembah Balung Mojo. nuwun. Nggih langsung kemawon mami. Yuk, patatan sampean nggih menika bedayan serba-serbi badhe kawiwitan sesarengan duo Jamian. Transjatim. Transjatim istimewa pokoknya. Sopo Punden? Bayame kuning kuning ayame yen nuju disanding ayo dulur muda meresani goreng kerupuk diwi kaya Saking Bakar Santri Sawunggaling. Calon penanggap niki Abah Kula Yanto ingkang sampun Nggih. rawuh. Apa Sembah Yanto? nuwun. Tanggal pinten, Bah? Tanggal 9 bulan 8. Wis. Selalu setia. Nggih. Ana sing dikarepno. Napa? Embuh. Sing dikarepno. Langsung kemawon yuk. Sesarengan bedayan serba-serbi monggo diwiwiti. Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Sugeng dalu Kaji Jamian. Bapak kula Roni kang sampun rawuh saking Radar Indonesia nggih sampun rawuh. Nggih. Watu gede. Tak rono ae.
Bodreksin sampun nglajengaken kanthi gending Salome. Langsung kemawon salajengipun Bu Inga. Iki lho guru-guru jamian iki lho malah kemekel aku. Tiga seniwati sekaligus sing duwe horeken Jombang langsung ning Rani Asmara, ning Anik Kumala dan ning Kiki Amelia. Ganda seluas sakso lae Kairing gending serampat negara wong prawira mati lalapo negara kana salewu atiku kaya sakatmu saya nambahi wangun dasar ayo lacara kuning nora wurang atiku dadi komeng nek sapa sedhike apa kanu kanggo kampung jangan kore awangi tansale wong atiku tak bisa ana kamera tersembunyi. Nggih, napa? Wonten pokoke. Nggih sugeng rawuh. Kagem Mas Agus juragan obat penumbuh rambut. Oh, nggih. Mijing kula tak tumbas. Aja tuku tambah butak. Sing duwe gunung cupak ning Sanana Disco Semerbak dan ning Marsha Aulia. Mas, mas, anjang-anjang taline rawi, liwate pandang ora melo duwe kapal api, kapal udara, kapal siang, bikin getiran, bukan permili, bukan saudara, siang malam. Iya. Jadi rebutan tak rewangi dodo samara karena berera melak ngombe tak rewangi kayang ini nyat penaga melak duwe Kairing gending walang kekek katur Mbak Sanana kali Mbak Marsha dipun aturi sareng-sarengipun. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya ning Nyantika Dimas Sari dan ning Nur Kumala Dewi. Nes kuna wong prawira mati lelabuh negara setiaku generalio marang sira bayane diriario ayame yen ojo kapadho wong prawira mati lelabuh negara elang ono anjang-anjang taline rawe aja dipandang wis ana sing duwe yen ngetan balik ulung tiwas dan orang kelakon Reneng
kok kudu eleng lan padha elah piye yen etan baliang idul Mas kudan rasida sembah nuwun samong katur njenengan sami dipun lajengaken peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky Abah ojo meneng ae Bah arem-arem manis arem-arem manis arem manis kulane Jawa arem manis kulane Jawa sing ireng manis sing duwe sapa arem manis arem manis arem manis kulane batu kulane batu ireng manis jangguya-guyu arem-arem manis manis arem-arem manis arem manis wetone Jombang arem manis wetone Jombang sing ora nate Penggreman asli Budi Wijaya ning Reni Ananta ning Mariati 2 Mariati modun mesin nggih anyar mari modun mesin wisan anyar ya naker sore naker sing diteker kadang kuasa bisa mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa etan kali kulan kali arep nyabrang kana wate tan kemati kulan kemati yen tak timbang padha betul jangan jangan taline rawe diwasi pandangan seduwe ayame diriyo-riyo ayame nuju ke Batu sabaripun Mbak Mariati modun mesin kali Mbak Reni langsung kemawon masih pengereman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu dan ning Sartini Mas bendes bos sak salah cemong
langsung kula timbali senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, Ning Mary, Mojosari Ning Irma Arifin, saking Jombang. Karo mongso menika saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ana pariane yuk andeng-andeng nang pilingan napa suwe gak tak pandeng kok aku rasane kelingan jarme yuk nggih menika bedayan serba ingkang dipun aturaken seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Sugeng dalu Mas Ian ingkang sampun rawuh. Nggih, sugeng dalu. Bapak Samroni, Bapak Jarwo. Nggih. Langsung kemawon belenter mengguri yuk. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. Iki lho Budi Wijaya. Rehana lahre ko tamanang kulityo ning langsa Mas, ngapunten Bapak. Tapi mboten asal Bogor nggih ngapunten. Rehana lahre ko tamanang kadung mau Mas Dwi, cukup di bawah panggung biar tertib nggih. Mas Jono riyen Mas. Nggih, ngapunten sangat perlu diperhatikan untuk penyawer di bawah saja, tidak mengurangi rasa hormat nggih. Ben rapi, ben apik nggih. Setuju nggih? Setuju. Nggih, monggo dipun tata malih. Nggih, mejik ndablek bedayan menika kula hentikan. Aduh kari sengku ya dalam omongnya mangkane bisa kedudukan duwe bojo kaya mantan
cepet kae. Aduh, garisanku ya, belum omongnya harus domenat, andane bisa ketemu. Gue pocong agak kalau pada dia Bleder Banyuwangi sampun kapireng kepriki sepina malih mboten ateges nungkak kromo mboten ateges ngalamak nggih cukup penyawer di bawah saja nggih untuk keindahan mohon maaf gini ngapun saderenge untuk nyawer di bawah saja mohon maaf nggih Mas Jono nggih mi dari Abah Suhud niki Abah Suhud yang diminta lagunya Cinta dari Seberang. Cinta dari Seberang. Yuk, monggo. Sugeng dalu Ibu Roni, Umi. Nggih, benjing topot malih dalam ludruk mi. Cantik juga wajahmu sungguh menawan. Bolehkah ada yang bertanya, abang ini milik siapa? Siapa yang benar? Ini
Walaupun tidak bisa memiliki dirimu, tapi aku bersyukur bisa mengenal kamu. Ceru. Nggih, semanten. Nah, Katuran kunjuk dumateng sing ngersakaken lagu Kaji Sud. Dari Bapak Guru yang diminta lagunya Ego Orang Tua. Saya gabung dari Bapak Wardi nggih, yang menguasai bumi perumahan Banjaran Asri matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, lagunya Ego Orang Tua. Spesial tebang egone wong tua. Buat cerita sing paling larani nalika awak lunga ninggalne keluarga nerangsa nanging kudu tak terima gawe tambah lara Bapak Ibu bingung Ora ono sing jaluk dilahirke
Ojo nganti yang dadi korban berjuang ning dalan ora ono sing jaluk dilairke nek kamu aku sing kaya ngene satu momonane kabeh kahanane yen pancen iki kita kire kudu iso kuat alunane marmarani sapa kuwate sangat kecewa ana ketelane ya pancen iki kita iso kuat alunane iso kuat kok Mas. marmarani sapa kuwate sangat kecewa ana ketelane ini Sehat selalu anak-anakku. Cekelane mung imane kudu sing kuat. Kota Jombang Harane Jawa Timur latae uga disebut kota beriman. bersihne nang wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pondake kesenian lutruk iku kabudayane Lotrok Bukti Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik. para rantaiku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane. terkawis sadaya
katuladan terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabu Gimenika kala wau pasugatan bedayan serba serbi kang dipun lajengaken saking keluarga Seniwati Ludruk Budi Wijaya. Yuk, Nggih. wonten informasi wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gendut. Sraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cip bejo sing eling. Among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taserli merinti di malam hari. Lan kula Neng Inge Wijaya. Ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Revitan Andaro Pandang Gitu